Biyen jaman iki rekoso, malah ayam tentrem. Durung duwe sepeda motor, bapak karo simbok runtang-runtung rono rene lunga bareng. Tapi begitu usahane wis mulai mlaku, iso tuku kupit montor, bapakne wis mulai minggat dhewe. ini jenengannya Pitmantor ning orang Gowa berkah Pitmantor yang orang Gowa barokah ndak dek ke keluarganya congkrah apa meneh bar iso munggah sedidik meneh tuku Afansa walah malah bapak ini minggat telung di Bali Barokah poan niku sing ora ngerti kula. Bar rejeki niku sampean tampa kira-kira sampean kile ngaji tambah mempeng apa tambah kendhone. Sampeyan bar oleh dhuwit niku lemulang bocah-bocah tambah ikhlas napa mboten? Niku rejeki nek ora barokah teng mriku niku Pak. Dadekke kendole berjuang keikhlasane awak dhewe mulang santri-santri dadi -santri kurang nek awak dhewe le mulang dadi kurang ikhlas akhirnya yo bocah-bocah santrine ora do krasan nggih napa mboten Loteng mriku niku kudu hati-hati, aja mengwaton ditompoh Bar ditompong kok santrine entek. Iki mm. ora merga apa-apa, merga ilang barokah wauni wow, kok, Pak. Ndadekke awak dhewe ora tambah istiqomah, ndadekke awak dhewe ora tambah tentrem ayem keluargane. Nek teng masyarakat umum sih maringi contoh gampil. Biyen jaman icit rekoso keluargane malah ayam tentrem durung duwe sepeda motor bapak karo simbok runtang-runtung rono rene lunga bareng tapi begitu usahane wis mulai mlaku iso tuku pit motor bapakne wis mulai minggat <tuh> dhewe iki jenengane pit montor, ning ora gawa berkah pit montor sing orang gawa barokah ndadek ke keluargane congkrah opo meneh bar iso munggah setitik meneh tuku avansa walah malah bapak mingga Bali. ini minggat telung di Bali mulai rejeki ini wajah yang didelok nanggon kuantitas tidak hanya dilihat dari seberapa banyak bilangan rezeki yang kita terima, tetapi sing kudu didelok kualitas keberkahane Piye cara ne rezeki akeh utawa sedikit sing penting barokah. Rezeki sing isondadek ke ten, tentrem ayam keluarga kulon jenengan. Aku ki mbasan lancar kok bocah sing nang pondok mah dadi ra krasan ya? Bocah kok mung bola bali wae. Dipondok ke angel. Oh, han perlu dievaluasi. Apa rezekine aku kurang berkah apa ya? Lene kok ora berkah? uni ko salah satunya yafir run Anil ulama awak dhewe wis nyepelekke karo dawa Kiai sing diutamak ke mung bondo karo bondo donya karo donya endi sing nga dwite endi sing ngon pangane awak dhewe iki masalah wis kado ngaji Pak nek orang ngaji sih ora masalah, orang ngerti barokah apa ngerti ra ngerti halal haram ya wis trabas sak penake wae. Ning nek wis kadung bali meneh wis kadung ngaji kula njenengan kudune luih ngati-ati. Kudune luih ngati hati, hati. Piye ben rejekine barokah? ndadekke keluargane ayam tentrem ndadekke enteng kula sampeyan ledo ibadah, mulang ngaji yo tambah istiqomah bocah-bocah sing ngaji sing do panjenengan jamaah sing do tumut panjenengan yo iso tambah istiqomah mergo barokah rejeki waunika Semnajan to wujute akeh metuthuk ning nek ra ana barakae yo bubar sekabehane. Mleting mriku niku. ming ndelok nyawang jumlae ning tulung didelok. Iki nek tak tampa aku ninggalke kiai ku, tak tampa aku ninggalke dawuh-dawuh guruku. Ya oleh metutu iso gitu kupit motor iso ganti mobil tapi kapan hilang barokai rezeki malah ndadek ke musibah naudzubillahi min dalik siji Dawei kanjeng nabi arep ilang barokai mergo sampai sampeyan ninggal ke guru-guru kulon jenengan